Ini kok mono kok anak, iki ki loro. Ayo cilik aku mau kelimpah mono di. Barang ini kuih dati kek mari ini bapak. Gak paham ini. Ya wis lah pokok gak paham. Tiga hari kemudian, duduk. Ini Rin. Ini mbak, jadi kan pripun kabar mbak. Alhamdulillah, ngeten Rin. Bapak, saat ini kuih loro ini untuk marah. Aduh, ambil lo beriko. Sakit bapak, anak wis dikumpul sing lanang-lanang kiri kuih kok dengan kono bapak. Lha kok ora wani nampa wong entuk wis sebelah tur tak kancani karo aku. Jenenge arep kancan karo bojoku, bojoku ora ana. Lha bojoku padha nek aku ora oleh putus iku omah. Ala ora apa-apa. Kok tak ijinke ora wani. Iki wong pitu sore. Jiji. Wis bali. Kecek telung dino meneh. Wis bapak nek koyo mazak mbak kene marane ngambi pelayurin rin cepet rin kene rin nopo malih mbak kae bapak wis najakin ayo aku njaluk ngapura karo bapak nek ngapura karo bapak bapak kepengin pamitan karo anak-anaknya aku ora wani mbak ora wani sebab e wulanan kok kodhe nek aku ora boleh metu seko ora wani tenan. Iki yuk bucai kondo ya Allah Gusti Rini ketika nangis ini aku yuk kepengen tilih bapakku oh kapan oh kapan ini ya dene sing ngopeni aku sing nyangoni aku sing nyokolake aku sing nyar tilih aku wedi ora wani sebab bojoku nglawan aku putus sekolah bengi aja Rini didodok ra teko besok besok dipangani malu kali gak ini hajat jalur tombol aku bapak nih men mari ternyata memang wis pedine Gusti amin iki bapak nates lima ayo kowe nek ana pro bapak isi dan iki arep ya Gusti ini aku ora niki bi nangis iki aku ora wani sebab ben bapakku iki nek bojoku nglarang aku metu sekolah aku yo kepengin nang kapan-kapan apa bojoku iki bapakku dibi aku turun tapi aku mesti dosa kowe temenan ora gelem ora wani bukan aku ora gelem wis sing penting aku tak melu dhuwur iki kok Pak metu meneh nek bojoku bapaknya wis disujani wis dikali bapak wis dilebok kita nomor itu kita nomor itu ini terendah ini kita coba didakan masih Mbak Yuni Rini ayo Rini iki ulung roh bapak sing terakhir nek bu mau kepengen roh bapak sing terakhir wis buat putar dengan waktu Rini aku ora iso maksa kowe wong kowe iki lara mau teko iki nazak mau teko mati mau teko saiki ki arep dikubur dan kamu tidak akan melihat bapak selama-lamanya saiki meruwet tok nangis ibu terpatun ibu terpatun iki ora ana bojone jane dia keluar juga ndak apa-apa mungkin tak pamitan karo bojone iki ora apa-apa tapi ora wani sebab bojoku lara aku ora wani mbak wis temenan iki dikubur kowe ora roh bapak dikubur nang seorang wani aku ora wani aku wedi karo Gusti Allah sebab bojoku nglarang aku metu sekolah nek ngono ben iki dikubur kowe ora roh mak njaluk nangis tok sini wis dan ati ati wis begitu selesai kabeh kakang mbak Rini mbak Rini juga minggu ini ngiri kowe kok kok itu mboten iku napa mboten wantuk sak itu ngene-ngene wis tahun beberapa bulan kemudian pelanang itu kotor pelan pelanang itu terkotor terang lagi bujuk bapak Pak Pandini Mas Julian ingin dino ikinya ternyata terbapak mati yuk ribut aku rakwani metu sebetulnya
aku anu panjenengan niki bener napa mboten. Ayo disowake dikandhake bapakmu mlebune swarga sebagai rini hormat karo bojone ora gelem metu saka omah rini manut tunduk takwa tawadhu karo bojone bapakne dilebokke swarga Gusti Allah alhamdulillah mlebune wong tuwane ning swarga sebagai rini dadi wong wedok sing salehah wong wedok sing manut karo lanange sing lebok ke suaraku ni abangnya wong wedok kok manut karo bucu wong wedok kok tunduk karo bucu wong wedok kok hormat tunduk tawadhu nyenengke wong lanang suaraku jaman nenek jaman tormilio diwi lawangi ono lawang yang mana pintu itu khusus kanggo wong sing sholat tahajud wong sing sholat subuh minallahi fa tahajjud kok urut iki pintumu ki wong-wong sing do seneng melek bengi njenengan mlebu ten mriki ayo niki wonten pintu malih sing wong do poso Ramadan ganti temenanan ganti jogo mripate jogo kupinge jogo tutuke jogo sikile jogo tangane iki ana pintu khusus mlebu iki khusus kanggo wong-wong tenanan ning bulan Ramadan. Lene wong wedok kok manut karo wong lanang milih sampean pengen milih sing kamar tahajud monggo pengen milih sing Ramadan monggo pengen pintu sing kanggo haji monggo sebab napa hadise Kanjeng Nabi digandake kok wong wedok wong wedok kok meteng kanthi ikhlas kanthi hormat karyane tidak menyesal apa yang telah diperbuat gara-gara iwak manuk kok dek nen meteng iki metenge wong wedok iki bubuk sholat tahajud selama dia hamil bubuk lakoni melek bengi selama dia hamil alhamdulillah iki jarene wong wedok lebih enak dadi wong wedok. Seandainya kok operasi kelamin dan dirubah kemudian bisa menjadi status aku mau berubah jadi satu orang siji wong wedok kok nyusoni ganjaran ini keliwat-keliwat akeh siji wong nyusoni siji wong sing mateng ibu nanti tekan wong wedok jenengan rupa merah iya jenengan ngerti keseng kabeh kan bentuknya warna-warna rupa manungsa ya warna-warna ana sing rupane niku ngece ana sing rupane memang perenung ya ora apa-apa memang kesenge kaya ngono ana sing rupane guyu. Nah kok wong wedok gelem guyu. Wong lanang kerja bali wong wedok kok guyu. Suara alhamdulillah. Ana wong wedok kok kepengin mlebu swarga jadi sak gampang-gampange wong. Pripun sing Kanjeng Nabi siji wong wedok sing nglampahi salat kula kali panjenengan sholat alhamdulillah jenengan kali kula moga-moga ahli surga amin. Bisa jenengan video kong matet video nya bisa pengpindu Kanjeng Nabi ngantikan malih wong wedok kok gelem poso Ramadan suatu jaminan ini alhamdulillah yuk poso buatan ini Ramadan sholat poso Ramadan pengelu coro maneko kuduhir jenengan mumpung kudungan kong alis waktu Allahumma amin
wong kok gelem nutup aurat. Terus panjenengan iki, niki aurat zahir. Kok gelem nutup aurat niku golongane ahli suwu. Sing batin piye? Nek sing batin ayo aja gampang dolanan wong lanang sing dudu bojone. Kadang-kadang wis duwe bojo iki sing dudu bojone wong iki. Iya. Apa ora? Alhamdulillah. Prabu asri. Bapakne aku dulu kejenggot ya. Siji salat loro poso ping telu nutup aurat. Nek pasar sampeyan napa mboten? Kafir. Salat panjenengan alhamdulillah salat. Ora ketompo, ora ketompo niku mboten urusane panjenengan. Saestu. Saya digandeke kok aku nek salat kok mboten saged khusyuk. Kadang-kadang begitu Allahu Akbar. Ya Allah, Gusti kan mesti cuci rumah tak pendek. Anjir apa bodoh. Nggih. Kok ya Allah, kok ya Allah, mau wis tak ngulke kok wis tak apa. Kira kasih cuci. Ya Allah, kontrol. Ya Allah, bos kok ngamuk kok ini kontrol. Wis pengen sini baru sih ya Allah, Gusti. Ya Allah, Gusti. Kontrol ya malah macamnya lah subhanahu wa ta'ala. Allah, macamnya kompak. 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 Kok ini kejeminnya, kok pas sholat kok pikirannya melayu menenggulipan benar dia betul nopo-nopo. Tapi kok begitu panjangan kilingan, ya Allah Gusti, aku ke sholat, ayo balik malih balik. Balik ya Allah Gusti, Allahu Akbar, panjenengan langkung ageng Gusti. Orang ana perkara sing gede kecuali panjenengan tok. Kabeh sing paling gede Gusti Allah, kompor perkara cilik, kulkas perkara cilik, mesin cuci perkara cilik, Gusti Allah sing paling gede. Kok begitu Allah Akbar, pikirane panjenengan kok mlayu teng pundi-pundi? Kadang-kadang kering, wah kabeh ini bumi. Guys, kok sapa yo? Apa muni rondon mesti ya. Ora apa-apa. Tapi kok begitu jenengan kelingan aku ke surat ayo kembali lagi bahwa kita sedang suatu ketika Kanjeng Nabi ibu nek para sahabat iku mbon kliwat-kliwat. Sahabat adalah orang-orang yang terdekat kepada Kanjeng Nabi, yo terdekat kepada Gusti Allah. Kene nek mepet-mepet tau kan. Maksud gua sebenarnya mau itu. Oke, boleh gua. Dipen tak ayo, bu. Sawang sawu. Jangan sudah. Alau aja. Terus apa? Kompor. Kompor. Kompor cepet. Suatu ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah sahabat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Niki suatu ketika Kanjeng Nabi mendidak. Para sahabat orang-orang yang dekat kepada Nabi, orang-orang yang dekat kepada Allah. Nek salat ora ana sing iso bandingke kualitasnya. Ya para sahabat, coba mendingan iki ya, Mbak Ayu-ayu. Aku di surga. Sapa sing iso salate paling khusyuk? Hadir, hadir surga umat temen. Sapa sing ora seneng ben iso sampe paling panjang? Nabi. Maaf, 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 itu sholat.
siji sholat, iki sholat, telu sholat, papat sholat. Wes begitu selesai, ditangkap dikali kali Nabi. Dan selesai, ya Sayyidina Abu Bakar, jenengan khusyuk napa mboten? Kanjeng Nabi, kula mboten saged khusyuk. Lha kok ora iso khusyuk pripun? Begitu Allahu Akbar kula kelingan weh, kae khusyuk ben cedhak aku. Nggih Allahu Akbar Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar, kula nggih mboten saged khusyuk. Sayyidina Utsman, mboten mboten. Kula nggih mboten saged khusyuk. Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi, nek Sayyidina Ali memang didikan Kanjeng Nabi saking Ali. Kanjeng Nabi, kula awit pertama saged khusyuk begitu badhe salam. Kok pikiran kula kok koyone sing menang aku dilepas assalamualaikum. Lu Sayyidina Ali yang mana putune Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali kawin kali Sayyidina Fatimah, duwe anak Sayyidina Hasan kali Sayyidina Husain. Sayyidina Husain ki entuk gelar as-sajad saking-saking ngelene sujud iki bener-bener seolah-olah ki tembus langit, bumi ketujuh iku tembus. Suatu ketika iki nembe wudu, bar wudu. Iki kali sahabat iki sama Sayyidina Husain jenengan kok pucet men kenapa? Jenengan apa sakit? Jenengan kok kaya meh pingsan? Kok ora mesti pripun? Iki aku dipok wudu bar iki kula badhe so ini sholat yang tak adepi sinten, yang tak adepi ini ku Gusti Allah. Ya para apa di temenan kalau kali Gusti Allah. Ini si Dina Husain dua anak mereka, si Dina Ali Zina Abidin. Si Dina Ali Zina Abidin, sholat ketika dikakan ini kali kancang ini. Ya si Dina Abi, si Dina Zina Abidin. Kau ini ku, ini ruku, ini sujud, kok iso husuk men. Aku kepengen kagus panjenengan. Jawabannya lima Sayyidina Ali Zainal Abidin, aku rung apa-apa nenek dibanding ya sujud bukawe abahku Sayyidina Husain. Nanti mulu ya sujud di koyongmu. Tak kerti ya Sayyidina Husain, kulo kepengen le sujud katus panjenengan kok iso husuk temenan. Kulo dereng nopo-nopo. Iki bakal sing wis husuk temenan bahkan mendapatkan gelar as-sajad. Saking eke sujud dumate Gusti Allah, piyam bae ngpikir nek dibandingke karo abah kawula Sayyidina Ali nek kubere apa-apane. Sayyidina Ali tiga dak dikene nika kene sujud kok kados ngoten niku. Lha apa meneh Kanjeng Nabi. Iki sing jenenge ni Sayyidina Ali. Kalau sujud kados niku bumi ketujuh tembus. Niku sholatnya kawat sholat ketika dimati buat tenang khusus sebagai kelingan sorban dengan Nabi. Nah pohon kok kowe karo aku. Allahu Akbar, kadang-kadang lu Allahu Akbar harus mikir menekai lah kaya lah bukan nopo-nopo sing penting kalau kali panjenengan ayo nek kok lali terus tenceke malih niati panjenengan badhe ngadep dumateng Gusti Allah. Nek ngoten salat wajib yo kadang-kadang mungkin saya juga pernah mendengar pimpinan mriki kadang-kadang untuk salat saja tidak mendapatkan restu saka Gusti Allah. Iki napa mboten? Nggih. Sak iso-iso ne njenengan kapan ngerjake. Seandainya kok ora iso yo mengko. Nek ora iso mengko mengko bumi gabung. Sebabnya sholat ora oleh di tinggal niku wajib. Seandainya kadang-kadang dulu ora iso ayo pergi karo asar. Wah bibule asar yo ora iso pergi karo maghrib. Maghrib iso pergi karo isya. Pergi karo isya alamat ra kerja e kabeh nang ngene. Kepengin mlebu swarga ni Gusti Allah saestu. Jenengan siji sholat poso nutup aurat ping telu jaluk ridune wong lanang dadi nek ayo di mana-mana wis jenengan dadi tulang punggung wis ngajine bareng yo temenanane kok saestu
jenengan wis kerja sedino ora metu sekolah nggih prei sedino mawon kok ora dolan ya to kok malah dilampu ngaji ora dolan ya to jeneng apa bener belum sampai nang Indonesia kok ngaji ya kurang wis Senin kerja, Selasa kerja, Rabu kerja, Kamis kerja, Jumat kerja. Lu dino satu gawe ngaji. Nek ora pengorbanan temenan sak estu jenengan ben terburung kok dimonten niku. Sebab memang Allah kalau ingin menciptakan orang-orang yang soleh-solehah, maka mulai ditoto. Lan jenengan iki mlebu golongane wong sing ditoto dumateng Gusti. Ayo sing wis mulai kaitane karo Al-Qur'an. Al-Qur'an niku mukjizat Kanjeng Nabi-nabi liyane yo dikai mukjizat kabeh wis ilang kecuali Al-Qur'an. Lu koyo ngono kok panjenengan bendino gelem maca saestu murid. Sayyidina Abu Bakar niki sing cerita kaitan karo mukjizat kanjeng Nabi. Muga-muga dados mukjizat bapak panjenengan. Isa dadi mukjizat sebab panjenengan kan kawula gelem maca Al-Qur'an. Sayyidina Abu Bakar niki pun mlebet Islam. Ibini niku tasih kabeh. Suatu ketika marang Kanjeng Nabi ya Rasulullah, umi kula kula pun Islam, umi kula niku tasih agamane mboten kagungan agama. Isih nyambut dulu-dulu, lembu aku nyuwun. Berkait dengan panjenengan kelaman cerita ini, Kanjeng Nabi mumpung-mumpung ibu kumpul Islam juga ke karu Kanjeng Nabi bayi makna yang mumpung-mumpung isi betul tersebut terus ngocol soal bisa begitu suatu ketika yang jeneng ini Sayyidina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab buala ikliwat dua anak waktu dua anak itu dikubur hidup-hidup di petani karo buyu saking kejemi hati ini, saking atau si hati ini. Suatu ketika, iki jemini Kanjeng Nabi geng-gengi kalau mana apa itu bos-bosnya kejemnya ini kumpul itu geng-geng di tempat itu juga kumpul itu geng-geng yuk, saiki marani sing jeneng ini Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah sekarang juga kita bunuh padahal mesti urutan dia. Begitu kaya ngono arep mangkat kose urung ana Sayyidina Umar. Urung ana kapten, kapten urung teko. Begitu Sayyidina Umar teko. Iki wis siap urung, bos sudah siap bos. Alat senjata sudah siap. Iki sebabnya Kanjeng Nabi mesti akeh pengawali. Engkau jadi pengawali aku sing arep ngadepi Kanjeng Nabi arep tak sembuh. Sayyidina Umar. Begitu kok arep mangkat ana salah setunggal sahabat liyane marah. Ya Umar, kalau mana saya ikut. Kowe kok arep marani Kanjeng Nabi? Kowe kok ora ngerti adimu dhewe saiki mlebu Islam melu agama Kanjeng Nabi? Ora mungkin. Nek memang kok tidak mungkin kamu buktikan. Mangkat. Ayo. Iki wis geng-geng iki mangkat. Geng-geng mangkat marani ning nggon omahe jenengane Fatimah bin Waqsah. Marani Fatimah diduduk barang wong ngamuk. Ya Fatimah. Iki begitu kok tekan kono mbutuk, iki Fatimah karo bojone karo gurune iki ngaji Quran. Si Sayyidina Umar bin Khattab sing diwaca iki. Nek ngono temen nanti mau digandeni nek saiki adikku wis melu agamane Kanjeng Nabi. Betul awak. Ya Fatimah. Iki sing nang jero begitu kok keturunan si Sayyidina Umar wah gurune sing ngruk ngaji dadek. Aduh otak ya sepateng tenan nek kasus ngene iki. Saking pepenek kok aku wong Kanjeng Nabi wis dipateni kok. Siji. Begitu kok dipidho kono lanangi yo bingung bojone Fatimah. Aduh wis modar aku dipateni temenan karo Umar nek kasus ngene iki. Widuk di kapano kapak yuk bucu buah ojo kebetani wis bukai segini guru ni melakuni gun kamar
sing bojone mumpet dhewe adine sing bukan dibuka pintu. Buka pintune dulune sing sekitar omahe. Ae kok ana lembaran-lembaran kaya lembaran apa? Pada waktu itu memang Quran belum dijadikan satu. Ah, kaya ra kena nyekel nek kliru adus. Lha piye apa sih? Kuwi Al-Qur'an wis kadung aku ketanggur maka aku memang aku sik wis melu agungane Muhammad. Temenan. Aku tak delok kuwi ora oleh. Iki mushaf Al-Qur'an. Aku tak delok ora oleh. Begitu digondeni karo Fatimah. Fatimah niku digamplet nganti sowan bibir sebidir. Iki lho sebab dene melu agungane Muhammad, sebab dene maca Al-Qur'an. Habis nonton itu mau dikomplek nanti berdiri terus yang nyambleng kakangnya biang buju ini kapak-kapak wong karang ke buju ini metu suka kamar begitu metu suka kamar sih jadi bisa isinya Umar buju ini umpak mana kaya pokoknya imam karo wetu iyo cili ke wala lah saya tidak buka kan kaya aku ke sini pengen ini maksudnya iki begitu dicekel itu angkat kados ngeten iki dan kan tempel ke tembok itu yo kondo Fatimah kondo ya si Dina Umar si Dina Raja ngono ke tuh sing guru majine metu sisan begitu metu sisan iki mau saya Dina Umar dengan pembahasan rungu sing diwacake Al-Qur'an kali adi itu iki gurune iki bojone kowe sing maca heh aku sing maca Musafir, orang-orang, kecuali kamu, kalau kamu sudah mandi. Lu, ibeye, misti Allah. Iki lu, sing atau sekoyong ono, sing gelo ikoyong ono, bahkan adiknya sendiri ditampar sampai berdarah. Manut karo adiknya, Agus berkui didelok Musafir Al-Quran. Pada waktu itu juga, Sayyidina Umar masuk agama Islam. Iki bingung dicekel dikandake karo Sayyidina Umar, iki sing mewaca, heh, iki sing ngomongi Kanjeng Nabi, heh, ayo saiki barani Kanjeng Nabi. Wedi-wedi kabeh, iki marani Kanjeng Nabi, arep mateni po, arep syahadat. Metu saka omah, wis ditunggoni para sahabat-sahabat sing mau sing keluar mateni Kanjeng Nabi. Ayo mangkat saiki ngomongi Kanjeng Nabi. Bro, adik iya wedi, iki marani Kanjeng Nabi, meh opo, po arep mateni Kanjeng Nabi, po arep syahadat. Itu digedor ngene omahe Kanjeng Nabi sahabat yang ada di dalam iki yo ngerti Sayyidina Umar dudu adune kowe karo aku ora ana sing iso ngalahke Sayyidina Umar sangke beleke sangke gedini tidak ada punya rasa takut sedikit pun sahabat sing tur jero ayo saiki timbar sing mati kok Kanjeng Nabi mending sing mati aku kowe juga lawan kono, kowe juga lawan kene, kowe ninggun kene, kowe ninggun kene, kowe ninggun kene, kok Sayyidina Umar begitu mampu kayaknya kok arep nyabut bidani bidan bisa, yuk apa strategi mampu takoni ya Umar, kowe meh apa ini? Aku mampu ke orang Kanjeng Nabi meh apa ke orang Kanjeng Nabi? Aku arep berbicara dengan beliau empat mata kowe arep berani, orang aku arep berani Kanjeng Nabi teruang kono nek muni ora tenan. Tidak ada cara maneh apa ya? Etok-etok. Wah, apa ono? Apa jenenge ni? Modis. Strategi perang. Wis yo modis. Oke. Begitu bentuk karo Kanjeng Nabi, disawang karo Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Lu sebab pekrumu diwacake Al-Qur'an. Sebab pekrumu maca Al-Qur'an Sayyidina Ali sing atose kliwat. Di waktu atos saat ini Sayyidina Umar. Kaya ngono iso ngono dengan mujizate Kanjeng Nabi. Lah kaya ngono kok panjenengan ben dinten seminggu pisan khatam. Lha sing atine sing Dina Umar iki kok iso berubah? Moga-moga kula kali panjenengan sing gelem maca Al-Qur'an entuk hidayah saking Gusti Allah. Allahumma amin. Ayo sing
sapi diuri-uri. Bukan hanya saya ini karena semangat, kadang-kadang ini semangat jadi ngesok kendor. Sing hati niku siti tapi isti koma. Ayo ojo adoh-adoh sing majelis kados ngeten iki. Nek wong keset, wong males biasa mboten panjenengan tok. Kula niku kali sak grup kula kali bapakku mongkon bendino bendel. Anggep mangkat badhe dhuwur engko bali dengan mas subuh niku bendino kali sak niku. Jadi yo wegah. Jadi yo kepengin istirahat. Tapi ayo wong sing jenenge kowe karo aku kepengin golek ilmu, kepengin DPNB kantor kesane Gusti Allah, kepengin dadi kekasih Kanjeng Nabi, yo kudu ana pengorbanan. Sing jenengane cinta kudu pengorbanan. Terus orang-orang ning Al-Qur'an to panjenengan kadang-kadang ana selawatane. Yang mana dalam rangka kula kali panjenengan arep mahabbah arep mepet-mepet dumateng Kanjeng Nabi suatu ketika niku bali tepat di depan lek ayo mau kumpul-kumpul kanthi barokah Al-Qur'an kanthi mujizat Al-Qur'an Gusti Allah ngapura kan nyopani pitu pitu dumateng kula kali panjenengan ayo nek waktu-waktu eke-eke untuk maca kulo kali panjenengan saestu bagonane akeh dosane melek moto kadang-kadang rasane wong melek moto kadang ngeten kadang ngeten koyo nek akeh maksiat tinimbang sing amal saleh. Suatu ketika niki ono kok setiap nabi maka akan membanggakan umat Injil apa mboten. Nabi karo rasul limang rasul iki tuh kumpul-kumpul ke umat Nabi Allah Adam yang bersinggah sana kali umat Nabi Allah Musa, Nabi Allah Isa, Nabi Allah Noh, Nabi Allah Muhammad di kandus motor niku. Iki begitu kok wis kumpul kini orang-orang masih ada kabeh wong wis kumpul kali umat iki di absen Gusti Allah ya Nabi Allah Adam jadi Gusti ya Nabi Allah Musa jadi Gusti ya Nabi Allah Isa jadi Gusti kula. Ya Nabi Allah Mahji kaulah Gusti. Ya Habibullah Muhammad orang anu nipatunan. Ya Habibullah Muhammad orang anu nipatunan. Lu kan Nabi cepul di ni katanya teniti. Kanjeng Nabi di sujud Gusti kula nyuwun Gusti. Muga-muga ki umatku aja panjenengan lebet ke neraka Gusti. Nek umat Nabi Allah Adam, umat Nabi Allah Nuh niku umure dawa-dawa ganjarane akeh-akeh sebab akeh pahala sing diraih oleh dia. Lah nek umatku wis wong wedi lali pambe pesan ireng mati malam ono perkara jadi mati keset. Kudu nek ibadah kuat-kuat dirine nek umat Kanjeng Nabi nek wayahe ngaji nek wayahe ngaji yo anae kok sing njak sampune wae iki alasan nek kepengin ora ngangkat ngaji lho kaya ngono Kanjeng Nabi iki ngendikan Gusti di ngapura umatku Gusti umatku niku wis cili-cili lorona matiman ngibadai angel ekeh kerasani wong Gusti di ngapura Gusti Gusti yang dikatakan tak ngapura iki lu Kanjeng Nabi dan ngapain iku suatu ketika dilebokin yang ini izani Kanjeng Nabi bokin yang ini izani Gusti Allah iki Kanjeng Nabi dipinara oleh Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam ketika ini Muhammad dulu alkai ono umatmu sing diseret malaikat abrebuk ki neraka. Endi? Niko. Dibelok. Oh, ae umatku. Parane kok malaikat. Malaikat sekedar malaikat, sekedar pripun Kanjeng Nabi. Iki wong iki ayo ditimbang malaikat mboten saged niki. Niki cartane keke dosa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikan kula dening Gusti Allah Gusti. Kula nyuwun Gusti. Niki ditimbang malaikat Gusti. Malaikat. Kanjeng Nabi kaya kapasiku ayo kita kemari jadi mesti saya ngomong kudu ganti
malaikat yang ditempikan Kanjeng Nabi niki catatane piambek Kanjeng Nabi delok kitab dibuka kitab iki dibuka kitab saking mriki gelar akan sepanjang mata memandang sejauh ke sana anane dosa dino semene dosa iki dosa iki wong iki terus diwiki wah geni kaya ngono anane dosa tok wis ngono kerti sangat bosoko wis siji dowo nek liwat ditok sang bosoko nek kita jelasin nek ditimbang Kanjeng Nabi wong iki salah iki dibangun Kanjeng Nabi itu juga langsung aji loh lewong niki kitab sangang dosa masing isini dosa kok kali tiang niki di Gusti niki tiang niki kok dihubungin terlalu di Gusti Allah Kanjeng Nabi seperti kadunya tadi niki kitab sangang dosa anak ini carta dosa oh jika jekrek itu sebetulnya jekrek ini iwara dosa jika saya teman ini tiga bapak dengan meninggali ayah kuyuh lagi usuh iki wonge begitu kok ditibake dosa-dosane langsung jeblek ke atas wah kaya yudunan itu jaringan permesani Kanjeng Nabi prepare Kanjeng Nabi kata sekitar ini yurpanggone ini tepat setan kundi kula manut kan jaringan ini kok ekeh dosane mesti ini yuk lebun roh mengkursik malaikat prepare Kanjeng Nabi kumpul katus ngeten iki Kanjeng Nabi dilakukan pengen Kanjeng Nabi kudu ngira terus pindahkan Kanjeng Nabi bismillah begitu wau timbangane kok njeglek ngendikan malaikat kali Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niki kados ngeten iki yur pripun kan lebet endi kula wong-wong kok akeh maksiate Kanjeng Nabi padahal mung dikandake ayo menawa ta Kanjeng Nabi niki mboten kula manut kali panjenengan Kanjeng Nabi wis kula patut nek jadi banget kok Kanjeng Nabi niki mbiyen iki Juneidi iki tahu melu makanya dikatakan Gusti Allah menciptakan satu malaikat yang mana malaikat niki niki jogo di tempintu nih kudunani Kanjeng Nabi nek anggar ono moco selamat niku ditulis umpamanya meni dan rondo dino sabtu jam setengah papat moco solawat itu ditulis tentang Nabi yang mana kali malaikat ikut catatan ini ikut dicepakin lawan kali Kanjeng Nabi terus yang disebut itu buatan meni itu buatan kali bapak ini meni diri rondol ini menegur-negur catatan ini Kanjeng Nabi yang mana catatan ini guru iki sobat kula kali panjenengan ten akhirat kok ngadepi sing masyarakat sing ngoten niku langsung dikeluarkan ceritane iki piye dene tau maca selawat sebagai sementara aku dene maca selawat begitu diselehke yang 99 kene kowe buat ning guru maca selawat saking sayangi Kanjeng Nabi kami Kanjeng Nabi kita di ngoten niku iki kula kali panjenengan saestu wah lebet ngumpul kene pripun mungkin nek kula kali panjenengan nek umpama nek kok utek-utek jaman biyen mboten ngangkat jeneng kok mboten nek saiki pripun kok mboten ngangkat jenengan kali kawula saiki padha tekan dene Indonesia jeneng kok mboten lho saya ini kok dicul pisan manusia Indonesia ngerti kabeh sing wis melu grupe jeneng apa mboten kaya panjenengan kali kawula kok grupe grup Kanjeng Nabi kok grupe grup selawat kok grupe grup pengajian Sabtu maka begitu kok dipecet cerit
semuanya akan tahu. Lah nek ngono yo iso ben ya kados ngoten niku wong sing gelem maca selawat sampeyan iki Kanjeng Nabi kan ngen catetane sedoyo kok begitu sampeyan niku ngono timbangan ning misine Gusti Allah.